Adik guru milani. Mula dina iku aku bakal ngenekake ya kuwi dalan penguratan atak ruwan kitang Antapada supaya aja nganti dadi pangane Bathara Kala. Kula ngger Wisnu pun timbang dawuh. Dina iki aja wedi kantak dapuk kita bakal ndak gawe supaya dadi dalan penguratan ya nggih. Pulang dalan. Ngaten lho iya. Mergo jadi kita kuwi nyimpen buku. Yo buku penguatan to, inggih budaya saking dawuh maknane mangken menika. Dados dalam penguatan menika nggih. Sanggilipun boten gampil kawrat kedadak bangsa ringgit. Gadah pirani komplit gadah rombongan. Suwe to semua. Tumampen gamelan wayang niku gampang, ngaco padha akeh nganggo gamelan wayang anakku nulis cantun nulis becik berkah suraku jiwa rombongane yo pinter lho ora asli yo kabeh wis aja aseman ngono iya nggih nek ngaten bodane staken gaya kowe dadi dalan lah menika yen moko dalan niku sumber main pajeng komplit bangsa ringgit kanca komberan para jejak betul-betul kantos nanti terus dikedah sak boten-boten kedah nggadahi seranti lho kok seranti piye kan seranti kados to boten tak ngendang lo pengendang itu dah ada iya ya nek ana senaku kok tak sing ngendang aku tak sing ngendang wae ngendang aku kurang tak ngendang kok kalau tak dapur dadi pengendang lho lemo nggih boten saken gaul nek yo kowe aku dadi pengendang kuwi aku wis tuwa ngladeni kowe ya rada kecil itu ya ora kudu sing tanwa alus rada kesusu ya men nggih nek klentren itu mati sawangan itu akhiran saya nek klentren pengendang ya ya tak sesekne aja mang tak tambah tak sesekne menendang terus nek ayo tak dandani nggih wis lan Bromo ayo padha tak dandani aku yo ganti yo rupaku nek mujud kaya gitu mengko ndak kadengan Bathara nggih tengaken monggo dening gantos sonus padha sambut kantos
Mangkir yen siwa narada kula lajeng paduka paringi busana kados mekatenmu. Inggih siwa narada kok kula lajeng dipun dandos siji pating wanita ngaten kados pundi. Ah, ngerti yo ya, Kek. Mula dene kita wis tak dandani cara bagus mula dina iki nak ciraos ganti busana jenengmu ya kudu ganti. Lajeng kula kaparingan nami sintenmu. Kowe nganggo jeneng yo iki dalang kandha buwana ya dalang sejati. Inggih, nek ngaten boten langkung stakaken dawuh. Nek kula paduka paring nami iki dalang kandha buwana iki dalang sejati. Lajeng kula kaparingan nami sintenmu. Ya nggih Brama, kowe tak dandani karo wanita. Dina iki tira yoga kanthi jeneng ya Nyi Saruni utawa Nyai Sruni. Tegesipun ngantos pundi tegese Nyi Sruni iki kuwi nggon gendher kudu sing seru tur muni. Dadi mergo gendher kanggo manutaning dalang yen ndantur. Niki boten langkung stakaken dawuh. Wah, banjur siwa narada nimbali karo aku Bathara Bayu aku bodhayo apa. Ah ngene nggih. Mula Bathara Bayu tak timbali ngadep ana ngarep aku, kowe mengko ganti busana lan ganti jeneng ya kuwi Tuna Bapa Tuna. Tegese bocah kuntang-anting. Ora dikatakan di sedulur kowe mengko mesti bakal dipangan Bathara Kala. Engko yen nganti kowe dibadhok Bathara Kala. Kowe budidaya piloro nang bidaran Bathara Kala ajaran. Ya ora wis tak dawuh. Siwa narada. Ya mengko nggih. Lajeng siwa narada mayasma sinten? Aku ganti jeneng Siwa Kalulungan ya utawa Panjak Enggel utawa Panjak Telek ngono. Inggih nek ngaten boten langkung stakaken dawuh. Menawi tela makaten monggo tumurun dhateng arca padha mbarang jantur. Urwan dhateng Sagungola Sukerta. Ya ayo, kanjeng sing ati ya.
Tata Kadiwisaya Indriyan Sasana Maruta Yo jagat yo dewa Bathara asisaning Bathara jagat. Wong sapuranggon kumiling meljang Bupati manungsa kanandang Sukerto. Iki wang sepranggul ucap aku sijen tanpa relang tak takoni Gus saya kowe jenengmu sapa? Aja mati tanparan. Yo yen kowe takon marang aku aranku Tunopopo. Are sira ngaku. Iya. Yen kowe takon marang aku aranku Bathara Kala. Engko sisik jeneng Tunopopo kuwi mesti asma Kinarya Japa werdine piye? Mula jenengku Tunopopo tunut serugi bawong tuwa. Aku mongso pikiran iki Buguswati nunggon bapakku mergo aku ora jroning kantani wis tinggal mati bapakku. Laka. Yen ngono kowe botang anjing tunggal ing aren. Dina iki kowe dadi pemangsanku, kowe kudu manut. Yo kowe kena mbathok karo aku sak budimu janjiran iso kelakon aja takon dosa lupa swanget. Lupa tang meswek telan. Aja takon dosa kan dino.
Kenal Prabowo langgar mangomungso wah dayo jagat yodyo Bathara Wasisani Bathara jagat Wangni Sekti Mandra Guna Tuna Bapa Etoe lumangane bantak cangkot ketat ketot koyo nyokot teril. Aing tungkae nibani aku tigani. Mesti giliran ya yen ngono golek nungso ya rekane. Mangkong kanduan limen Lereno tanpa peranin Iki kono menungso meneh satu kakak berkoso jebles kowe menungsane mau Ayo kowe ngaku Gus jenengmu sapa Yo yen kowe takon marang aku aranku Bapa Tuna lho Kamal Tuna bapa iki Bapa Tuna mung diwali Najan diwali pidul Kamal pidul tujuane lho yen Bapa Tuna kuwi werdine piye Bapa bapak Tuna rugi dise bapak mongso rugi anak aku mung kami jeneran ditunggal yen ngono kowe bocah tanting tetep ati panganku ya yen aku arep patrok sak budimu ora kana suwek tak maca takon dino sing kuat
Ha ha ha!